arep nendi ayo. Mesake sing njupuk. Cengengesan ora. Pancen kula gawe nyambut gawe ya, Man. Ha iya. Lumangsa kula kin mau kame ngudat, udut. Monggo baludut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wolo-wolo kok entek kabeh. Ha iya. Nganti kula uncalke tembuli kelil wonge njukuk kula. Mungsumu sapa? Naga Bantala, Man. Naga Bantala. Kula antem gak apa-apa, Man. Masa wong diantem wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Kula njukuk pusakamu bendo. Kula tutuk kecilahe Naga Bantala gak apa-apa. Kula njukuk gelaji Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Senso. Kula glajeke cilahe gak apa-apa. Kula njukuk cecok, Man. Weh. Kiai Yaden Tungkang. Heeh. Niku ya gak apa-apa. Telakil kula njukuk pusaka kula tinggalane putu kula, Mbak. Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka. Tau nggih kula gebuk kodhok telu mati bareng, Man. Tekan omah kula sajene kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Sik, Man. Lebon kewan cangkemku, Man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengane gawe ngrekasani wong saiki kowe diwales. Goleke. Wong lebon kewan kok kon goleke iki nek dicuthik telakmu piye? Tak jotos. Telahe dicuthik. Lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun Man, lo cuma gak akan Man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin. Ulah menang. Wis nglekoso. Naga Bantala ampun, Naga Bantala ampun. Niku nek jurung sing maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung Naga Sewu, Bandung Naga Sewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang. Jonggrang kok jonggrang. Wis kono mundur nggih. Sapa sing arep maju? Do. Wah, iki ora kompak iki. Kudune tanganku tiba ning siramu ki keprake majek. Terus drame makder. Ning iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasaku gamelan. Yo. Iki mergane kuatimu. Oh, ta. Telat. Telat kok ora dipreksake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalake wis kesel iki. Ora gelem madake keprak karo wayang. Ayo mbok menawa. Mati kowe. Wah, dan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Coba kowe. Nek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatot? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Dereng sawetawis saking kula nampi sabda pangandika paduka. Mriku wonten satunggiling nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina. Menawa menika tasih supitranipun paduka Kanjeng Prabu Jagaddewa Bathara Yai. Nadane ngoro mandura nembe sepisan menika ngawuningani dhateng nayaka ingkang sowan wonten negari Ngastina. Awon sae lepat restu menika timbalana menawa wigatosipun
menawi sekentinipun sedyanipun menika kala wau sae Paduka Kyai Prabu kedah nglenggahi Bawa Leksana nanging menawi namung badhe damel risak negari Ngastina kula trimasraken dhateng Raka ing Mandura kula ingkang badhe ngunduraken dhateng Caraka menika Kyai kasinggihan kula trilenggahi ingkang langkung mrayogi kula nun sampun boten kirang mrayogi Kisana aja ngira ingsun tumambu Yaki lagi sepisan iki ingsun wanuh Kisanak Nalindra utawa Kisanak kuwi abdining Nalindra saka ngendi lan sapa ingkang dadi kekasihmu yen to sira kuwi Nalindra utawa satriya marang matur marang Noteng Astina Prabu Duryudana nunamit pasang kaliman tabi tinebine nglodeni dumawing tawang tuwang sinuwun menawi dipun keparengaken kula badhe nyumundhut prisa menapa sampun saestu kepara nyata bilih kula menika sowan ngersanipun Sang Nata Prabu Duryudana ora ana loro ingsun ingkang jejuluk Nalindra Ngastina Prabu Duryudana ingkang kondhang kawenang-wenang jagat nganti keberbeken marang umandhange Nata Ngastina Prabu Duryudana waduh menawi ngaten mboten sisih panggen kula sowan ngersa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun diweji menawi paduka dangu dhateng kula menika senopati saking negaring Bantarangin abdinipun Prabu Bandung Nagasewu ingkang sudi mestani dhateng kula menika pun senopati Naga Pratala kawula nun kasinggihan mekaten ana wigati apa dene sira sowan monggo tanpa tinimbalan sinuwun sembahan kula wale-wale menapa sowan kula ngersa Paduka Sanata ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih mugi andadosna ing kawuringan bilih sowan kula dinuta dening Sanata Prabu Bandung Nagasewu ingkang wigati supados anyaosaken nawala kunjuk ngersa Paduka Gusti kula Sanata ing Astina Prabu Duryudana nawala kasinggihan mekaten diweji yen pancen kaya mangkono maragage kaya ngapa nawala saka ratu Gustimu ingkang aran Bandung Nagasewu aturna marang panjenengan ingsun kula aturi nampi diweji maragage caosna aturna marang panjenengan ingsun niki ngestakaken dawuh cemangkah kangro sesumbar lindhu bumi kunjing kumaluduk kumaluduk kuntur ketup lumembak penyu kang kumambang ing wis tinampa nawala dening Sang Nata Prabu Duryudana katuraken dening Naga Pratala nalika semanten wis sinurasa urut sewiji-wiji surasaning tulis jroning nawala dupi dumugining pada ngandhapi ambak wonten tapastanipun Sanata Prabu Bandung Nagasewu isining nawala bilih Sanata Prabu Bandung Nagasewu nedya mbedhah negara Ngastina dadya dukayasi pinangka Sanata Prabu Duryudana nawala dipun sebit-sebit katingal anggene abrit bergatak pasuryaning nata Ngastina Prabu Duryudana wau jagat dewa Bathara manungsa ratatanan Ratu Gustimu jenenge Bandung Nagasewu teka kemewat kaya ngregem jimat kaya ndilat wani ndilat Wesi Abang isining nawala jebul bakal bedah negara Ngastina nedya Banda Ratu Boyong Putri Kaka Prabu kados pundi Prabu Bandung Nagasewu badhe ambedah negari Ngastina kula mboten nrimaken wae la iblis lanat ku karepe dhewe Maros maning jajalanan sukertaning bawana iblis Naga Pratala wonten dawuh sinuwun ngerti ora apa isining tulis jroning nawala ingkang diaturake Ratu Gustimu marang Nata Ngastina Prabu Duryudana
mrawi wonten suwekipun Nawala ateges jangga kula kinarya lintu. Sekedhik kemawon kula mboten mangertosi menawi isinipun Nawala kados pundi. Malah sak mangke kula bingung ngetasipun Sinuwun Prabu Ngastina teka duka yayasinipe. Sasampunipun maos Nawala kula aturaken dhateng mesanipun Sanata Prabu Tridana. Naka Pratala wonten timbalan. Lek nomripun ganti gawokmu. Isining Nawala cetha banget ratu Gustimu Prabu Bandung Nagasewu. Nedya mbedah negara Ngastina. Boyong putri Ngastina Banda Ratu tegese ngiyas Maranata Ngastina Prabu Duryudana milani dadane wong Ngastina nek pancen wis diajab perang gedhe ayo kon sumadya tata prajurit saka Banterangen kula aturi medal jawi sinuwun. Wah manus maring jandalan sertane bawane blas laran. Jadi, kelanono kula madal paselan dinten samae kula badhe mapakaken kridanipun Bandung Nagasewu. Ingkang utusan Naga Pratala menika kala wau. Mboten narimaken ngatasipun wantun ngancam dhateng negari Ngastina. Aduh lah kok dadi kaya ngoten lampaningkeng lampah wonten negari Ngastina. Kakang Dirna, pripun nggih Pati? Lah kok lek sampean bedhek impen iki wau pripun? Jare sampean negara Ngastina badhe kuncara. Ingkang nami butuh supaya kuncara menika godane kudu ana. Mula dinten samangke menika kudu nganggo godha. Menapa kemawon kudu nganggo godha. Sing jeneng kanugrahan menika badhe tumawah, godane ya mesti bakal ketok. Wong sing iso nglakoni godha, iso nyingkirke godha menika badhe pikantuk kanugrahan. Bandung Nagasewu menika mujudaken setunggiling godha. Utusan Naga Pratala ngaturaken Nawala menika ugi mujudaken godha. Menawi anak Prabu Duryudana saged mejahi Bandung Nagasewu, saged mejahi Naga Pratala. Oh, kuncaraning negari Ngastina menika badhe ketinggal. Kula ingin badhe mejahi Bandung Nagasewu. Ya jagat pangestu ngoro. Bawan wonten dawuh nggih. Mboten kanthi kanyono-nyono. Jebul negari Ngastina badhe kedatengan mangsa wujudipun Prabu Bandung Nagasewu. Lah kok ora kati. Ora ana tandha apa-apa kok dadi Ngastina kok ketekan Prabu Bandung Nagasewu. Wah, kula piyambake mboten mangertos. Lah kok dumadakan Prabu Bandung Bandawasa Nagasewu. Nagasewu.
Teka wonten negaring Ngastina, kula ya durung tau ngerti sapa ta Prabu Bantung Nagasewu niku kratone pundi? Bantarangin. Ning wigatine apa ajeng bedah negaring Ngastina? Kula piyambak mboten ngertos. Saenipun dipun nyatakaken Kakang Tuna. Oh nggih Dipati. Awalarya wonten dawuh. Samapta ing gati sawiging diri. Ketapne para wadyabala dipilih sing gamben-gamben. Sing paling digdaya. Aja nganti Ngastina kalah karo ratu sing jeneng Prabu Bantung Nagasewu. Sing saknyatane tumrap kula panggerbaning manah kula menika namung ratu cilik sing bakal ngelar jajan. Embane kaya dene cebol gayuh wulan ngeputa ngitung lintang. Tangeh krakone cepak wurunge ya to bakal bedah negara Ngastina. Mung kepengin enggal mruput mapan ana ing Jomani. Inggih. Ing empuna dya samapta ing gati sawiging diri Baduna wonten dawuh sampun negaken dhateng ingkang putra pun Ngastina pun Duryudana kula suwun Baduna sagah mbetengi negari Ngastina. Oh inggih putra ngesta dawuh yen pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Surtayu wonten timbalan yen perlu totohna nyawamu graya cagak tuwaing pun Kakang. Ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Babar pisan budal kang padha simba ingsun kundur kedatun. Lho. Wah. Kabeh para prajurit wis padha samapta ing gati sawiging diri. Naga Bantala. Wonten dawuh sinuwun. Misi dhateng miswanipun ingkang dipun Naga Bantala. Persasat kaya ngenteni sileming palwa gabus kemambanging Sila Kresna. Nggonku ngenteni marang sowane Naga Pratala. Tinembune nganti tekan dina iki durung sowan ana ing ngarsaning ingsun. Monggo ndak utus kaya ngaturake nawala kunjuk ngersaning Sang Nata Prabu Duryudana. Wis dadi tekating Bantung Nagasewu. Yen pancen Alendra Ngastina ora menehake negara Ngastina. Wah, nadyan kudu dadi perang gegempuran bakal ndak lakoni. Pancen bener ngono, Nger. Miturut aku, wong Ngastina kudu dielingake. Ratu Ngastina kudu diumutake merga duweni watak angkara budi candala. Mongko kabar sing tak tampa Nalendra Ngastina Prabu Duryudana ngibarate kaya dene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik. Wis ora kena dikandhani. Kewajibe Ngastina pancen kudu dibedah. Penemban guntur geni. Sinuwun Bantung Nagasewu kepiye? Niating atiku yen pancen Ngastina iso tak bedah. Ratu Ngastina Prabu Duryudana lan sak andane pisan bakal tak kunjara. Kanggo nyaur watake nggone duweni watak angkara budi candala. Ya, aku matuk sinuwun Prabu Bantung Nagasewu. Ya mung tekan seprene kok durung ana sawane Naga Pratala ingkang dak utus marang negara Ngastina. Saenipun dipun tosi kemawon sinuwun, mbok menawi mangke boten dangu malih. Kadang kula yayi Naga Pratala tumuli sowan ngersa paduka sinuwun Prabu Bantung Nagasewu diwaji. Rekat lampahing rata tanpantara prapteng sukuning arga iram kang tumingal iram kang tumingal dendeng saengga praja dereng ngantos paripurna wimbal wacana kasarwi ingkang bletek-bletek gesang Naga Pratala Senopati Bantarangin mangono pantas mananing driya sinuwun kula ingkang sowan sampun kejut penggalih diwaji.
gatrisang kapirang rinangkul rinangkul kinempet kempedho sang reknaning bawana ya si tukang walang ati ya si tukang kudu kering Naga Pratala wonten timbalan sinuwun kabar kawusanane piye ngono dautus bawan ngersaning nata Ngastina Prabu Duryudana nyaosake nawala saka Ratu Gustimu panjenengan ingsun nitik lekering pedana sasampunipun maos tuwin nyurasa nawala ingkang sampun ngaturaken dhateng ngabdi kunjung Sinten Prabu Duryudana sajaipun Narendra Ngastina duka yayah sinipi ketidik nalika semanten kula dipun tantang dening Narendra Mandura Prabu Baladewa ingkang suraosipun menawi Sinten Prabu Bandung Nagasewu saged angasoraken kridanipun nata Mandura negaring Stra badhe kaparingaken dhateng paduka Gusti kula ingkang sinuwun nanging miturut pamitangipun ing abdipun Naga Pratala diweji paduka Gusti kula ingkang sinuwun sampun ngantos jumangkah madyaning pabaratan cekap kula lan Kakang Naga Bantala ingkang sagah bedah negari Ngastina. Wah, yen to gunemamu mung kandhek ana ing pangucap ora kababar dadi pakarti aja takon dosa. Tak tugel gulumu. Niki nyuwun pamit madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Naga Pratala lan Naga Bantala. Mati dikani kaya Soto caca praptek kikir Sopanya ilang Rakanyo terus ngaglah kaya ndha mentang kaya gendhewa ngirit wadyabala gelar papan pancen wis mbok niati ento bakal bedah negara Ngastina ora bakal tak silaki kowe sapa Raden takon karo aku kadange nata Ngastina kadang tarunane Raden Surtayu aku peranganing Parasata Kurawa kowe Naga Pratala Senopati negaring Bantarangin abdining Sang Prabu Bandung Nagasewu. Ayo, mbok wenehke apa ora negara Ngastina?
Ora mbok kene iki aja takon dosa. Kelakon tak bondo tangane Ratu Ngastina. Tak bedah negarane. Kurawa 100 cacat boke pakunjaran. Wah, kemewat suaramu kaya wong regem jimat keparat. Kaya wanindra tersiabang. Kowe iso ngalahke Surtayu Keduga, mukuk negara Ngastina, maju jangkal untapke nyawamu Raden Surtayu. jebol dadamu.
Ayo aku Naga Bantala. Kadang itu Naga Pratala. Wah. Prajurite Bandung Naga Sewu dasar para nyata pecah jajamu. Wah, tinjung akhirat nyawamu kowe. Oh, ayo le. Ora apa-apa. Oi, Dur. Ayo. Sopo Naga Bantala? Kowe sapa? Swatama putrane Begawan Durna. Wah, bapakmu sing bojone jaran. Hus. Waton iso ngucap pecah dadamu. Ayo tibakno, Ora apa-apa. Ora apa-apa. Ngasake kaplawilan panusmaning jajalanan wanial bedah negara ngetina Jawa kowe Naga Bantala. Wis sapa kowe? Pilanganing kula Raden Durmagati. Kabar sing tak tampa Durmagati nek perang kalan. Arep mungsuh aku. Ayo ungalno diajamu. Kowe iso ngalahke aku bumi langit tangkep. Aja combong. Aja umuk. Aja takabul. Apa takabul? Takabul ki apa? Takabul. Re kok keri. Ora campuri ele. Kowe mungsuh Durmagati kelakone entuk mungsuh. Kowe iso nyerake Naga Bantala bumi langit tangkep. Oh, cah combong bakale kalah dening aku. Ayo tibakno. Mati kowe. Ayo gagahe. Patenono aku. Modal dening aku. Modal. Ayo modal ora kowe. Wis jan tak anteng kok aku mencelat yo. Kedua. No. Modal. Wah. Iki lunyu apa ya? Kok dadi aku gegeblak terus. Kowe ora lunyu ning kowe sing goblok. Kowe sing ngringke, ayo. Nggawa gaman. Enteni kene kowe Naga Bantala combong banget kowe. Cengit ta wong combong. Pamel. Pelacok bendho ndasmu. Ya tibakno, kuwi nganti iso gawe tatu sirahku, aku meguru karo kowe 20 taun. Ya. Wedan ana menungso kok combonge kaya ngene. Gusti, kula nyuwun pengayuman dipun ewang-ewang ngono Gusti. Kula ajeng ngaculaken tiyang combong takabul menika. Ngenang Naga Bantala mudyal. Ayo. Wedan netik metu genine lho. Cilah apa kuwi? Ayo golek gaman meneh. Oke. Aku lah bakal mundel. Glaji ndasmu tibano. Iki tau tate nggo kethok wit kambil. Tanpa selet, tanpa macet. Yo, gawe tatu meguru karo 20 taun. Oh, modal kowe Naga Bantala tibano. Iya. Beda. Apa kuwi? Cetok. Iki tau tate nggo golek gangcil entuk 5. Ya tibakno modal edan ora apa. Telakil iki Naga Bantala. Kowe
iso nampani pucakaku Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu ya apa? Melek candal. Iki tamake gunung juglek teblekke bokong iso abang. Tenan aku lah ngapusi aku. Nek tau tak coba bola-bali. Sing tak teblek mesti micuh-micuh. Ayo tibano. Kampleng cewalo. Iya. Macem-macem. Wis kentekan wong. Kentekan Pucaka gak ono Pucaka. Ayo Naga Bandala. Aku plejulit Kadang Nata. Arepa bentuke kaya ngene, omong aku celat. Ning aku sedulit Cinun Prabu Duryudana. Ning nganti kowe ora gelem mundul saka pabalatan, aku kalah karo kowe. Bumi langit tangkep ilang bebalak. Woi! Piye? Pecah kula. Lah kok mati? Naga Pratala dipun ewangi dulure lanang. Jenenge Naga Bantala. Kula sumanggaken. Mati kula man. Prajurite Bandung Naga Sewu pancen digdaya kabeh. Man mundur mawon. Mangane Kurawa musak masik ora karu-karuan mundur mawon malah prayoga. Ayo arep endi ayo. Mesake sing jupuk. Cengengesan ora. Pancen kula gawe nyambut gawe ya, Man. Ha iya. Lumangsa kula kin mau kame ngudat, udut. Monggo baludut ngombeni wedang kula. Oh. Wedang wolo-wolo kok entek kabeh. Ha iya. Nganti kula uncalke tembuli kelil. Wonge njukuk kula. Mungsumu sapa? Naga Bantala, Man. Naga Bantala. Kula antem gak apa-apa, Man. Mosok wong diantem wong gak apa-apa. Aneh kan, Man? Aneh. Kula njukuk Pucaka, pusakamu bendho. Kula tuthuk kecilahe Naga Bantala gak apa-apa. Kula njukuk Glaji, Kiai Senso. Kiai apa? Kiai Senso. Kula glajek kecilahe gak apa-apa. Kula njukuk Cecok, Man. Weh. Kiai Raden Tungkang. Heeh. Niku ya gak apa-apa. Telakil kula njukuk pusaka kula tinggalane putu kula, Mbak. Kiai Dai Matu. Kiai Dai Matu iki wujude apa? Candal. Kok tok dadekke pusaka. Tau nggih kula ngebuk kodhok telu mati baleng, Man. Tekan omah kula sajene kula wah pokoke kula kutuk. Modar ora. Sik, Man. Lebon kewan cangkemku, Man. Kuwi jenenge kowe kualat. Senengane gawe ngrekasane wong saiki kowe diwales. Golekke. Wong lebon kewan kok kon golekke iki nek dijuthik telakmu piye? Tak jotos.
telahe dicuthik. Lumancane ulah padake. Apa nyuthik liyane? Ha iya. Pun man lo cuma gakaken man. Ulah menang musuh prajurit saka pundi? Bantarangin. Ulah menang. Wis nglekoso. Naga Pratala ampun, Naga Bantala ampun. Niku nek julung sing maju Prabu Bandung Bandawasa. Bandung Naga Sewu, Bandung Naga Sewu. Jonggrang. Ngapa? Jonggrang. Jonggrang kok jonggrang. Wis kono mundur nggih. Sapa sing arep maju? Do. Ora kok jenengmu ganti dodo iki arepe piye? Saplake kula dadi tukang sosoting. Kula niki jenenge dodo man. Oh. Apa-apa dole kami sosolen. Heeh. Tukang syuting kula niku bagus ning nek omong kaya kula. Nek pertama alus ning saya telat. Aku nang kene ademe ora jamak, aku nang kene jan ora nggawa jaket ning aku ya iso madangenan ning. Iki senengane mbukak wadine wong. Ora ya marai ilang pasarane to. Lho, kula nek manis ta, Man? Manis. Ning ngene ku nek omong kami sosolan. Jileh cecese. Ya wis ben malah kowe malah terkenal lho. Lha nggih. Momong suwe Man. Ngestina arep dibedah karo Prabu Bandung Naga Sewu. Wo lah keparat. Jejeleh nyawang gegelaring jagat seming rembulan. Prabu Bandung Naga Sewu utusan senopatine jenenge Naga Pratala. Edian. Naga Pratala? Heeh. Pon perang? Wis. Sing maju Surtayu. Kalah apa menang? Kalah. Kartowarma maju kalah. Asatama maju kalah. Durmagati maju kalah. Durmagati kokean cangkem. Heeh. Nini kok nang kokean omong ning ra tau tuntun-tuntun ra tau rangsel. Rampung. Kowe arep maju. Naga Pratala, Naga Bantala. Ora sandungkluk to, Cit. Ora saisin. Ngono kuwi disyukuri wong ya diparingi kami sosolen kok njur ndungkluk aja patah semangat to. Isin kula, Man. Ora saisin. Ngono kuwi iso ditambani. Carane pendak esuk cengelmu kuwi tutuken glugu. Engko ra le omong ra lancar. Bajigur iki. Dirungokke tenan kok sasampene dhewe. Naga Pratala, Naga Bantala. Ora ngerti kridane Raden Harya Citraksi dalam kurung Dodo. Lakon mati dening aku. Iki sapa biayaan? Senanangan. Kaya ora ngerti tata krama. Lek. Celekno mripat. Jerengen kupingmu. Iki kadang nata negara Ngastina cecelekno mripatmu jarang kok kupingmu.
Raden Citraksi. Wah, iki to sing jeneng Raden Citraksi. Dasar kamu. Dasar kepara nyata. Dasar kepala nyata. Areng apa mrene? Nglabrak kowe. Kowe gelem bali apa ora? Ora gelem bali klakson. Kelakon titit Waduh, lah omongan ruwong megap-megap meniki malah ngampet dhewe aku. Tinjo ngakhirat nyawamu. Kowe pilih bali apa tak syuting? Milih ya. Iya, aku ora gelem bali. Wah, lah nek ngono pancen berguguk nguthuk waton. Bondan dadatan por aku. Ngewel kowe. Ngeyel kowe. Apa kelakon aku nang bakal ngundurke kowe? Lho nek iso. Gigi persneleng. Padake kendaraan wae. Kon gigi persneleng mundur. Mau mundur ora? Ora Mundur kelakon tinjo ngakhirat nyawamu. Ayo, jalan. Wah, klak. Alon-alon. Rasa kesusu mengar sumbare kok megap-megap. Aku ora bakal mundur. Wah, kelakon. Mati dening aku. Kowe mati dening aku. Ayo cobanen. Iki merganing patimu. Yo, kaya ngopo? Kompak kok iki. Motare. Piye? Iki ora kompak iki. Kudune tanganku tiba ning siramu ki keprake Mak Jack, terus drame Mak Der. Neneng iki kok ora padha. Coba tak jajali. Rasaku gamelan. Yo. Iki mergane patimu. Oh, ta. Telat. Telat kok ora dipreksake. Lah ya kuwi. Iki ketoke dalange wis kesel iki. Ora gelem ajake keprak karo wayang. Ayo mbok menawa. Mati kowe. Wah, dan jarake adoh. Piye? Coba kowe. Coba kowe. Nek kowe pas berarti dalange pancen sesentimen karo aku. Sesekali lagi ya. Yo. Saya suwe. Dan saya suwe. Kok ora gatot? Coba aku. Jajal kowe. Yo, lamit. Mencelat kok temangsang ning sirah. Sorry man.
Piye le perang? Ora sukses. Kok ora sukses? Kula gelo. Kok gelo? Kula wis mangkel. Tantangan. Karo Nogosari. Dudu. Oh, Sapa kae? Naga Bantala. Naga Bantala. Terus Barang wis kedadean kula ngantem niku anggere tangan kula tiba teng sirahe naga Bantala niku kudune keprake mak jek. apa? Sing makdes Dram. drame makdes. Ning mboten, Mas. Apa iya? Mbok yakin. Oh iya to. Kudune rak ya bareng main kompak. Mboten niku ora bareng. Cetha nek kula niku wayang disengiti. Ha iya. Wayang ora dadi setujoni. Weh. Kula ning ngantem nol, dis ngoten niku keprake ra gelem muni, Man. Drame ra gelem muni. Mosok? Iya. Coba ra percaya, Man. Ya. Niki mengke tangan kula tiba teng sirah sampean, niku lecoe lagi majek des ngoten. Apa iya? Damangi kok. Sapa nggih? Ya. Ngeten iki wau jarake suwe banget, Man. Agine bareng. Wah, nah wis ora ora sesuai karo napa sing kula karepke. Jebul ora dong ikinya enggak jalan. Pahit. Duwe rombongan ora cerdas iki pahit. Nah iya wis ben pripun, Man? Ya wis rada masuk sithik ora apa-apa. Sesuk dipraktekne Ora wis ganti meneh sesuk. edan sampean. Dur, nun. Maju ora le. Majeng nggih kenging mboten nggih kenging. Nek cara kula mbane kula maju ngentekke wektu mbok luwung sing kawogan mawon, Pak. Bawa Durna menapa Koko Prabu Mandura sing wis aguh nrenggalangi kridaning Naga Pratala kali Naga Bantala. Kakang Durna, Pripun Wate? Kurawa bubar mawut boten kanten-kantenan. Marangipun Sampeyan nek mboten maju mboten ajeng rampung-rampung perkarane niki. Naga Bantala. Naga Pratala ora minggat ngarep aku aja nglakon dolan cundha maneh. Jeblok. Pandhita kang ngirana wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susu angin ngendi nggone. Oh lho iki sapa iki? Wong wilahing takon karo aku Pandhita Bantarangin Begawan Guntur Geni. Wah, Begawan Guntur Geni. Iya, dasar kepara nyata. Kowe pendhita aku pendhita. Apan pancen tak sengaja aku ingkang mrepeki karo kowe Begawan Durna. Merga ora wangun ing atase sampean kuwi Brahmana, pendhita resi. Lah kok isih nyangking pusaka, tegese durung bisa nyingkirake marang mubal babaling kanepson. Sira durung bisa meper marang mubal babaling nepsu kamanungsan, mongko ing ngaran resi kuwi tembunge resik. Pendhita kuwi ngepena barang sing nyata. Kelinga lamun watak Brahmana kuwi tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung adoh penggawe cidra. Ngalah tanang gunggung diri, gawe senenging liyan kuwi peranganing wataking Brahmana. Nanging kowe ora iso sabar. Kowe ora iso gawe senenging liyan, malah semune gunggung marang kanepsonmu dhewe.
Kowe arep mateni karo naga Bantala lan naga Pratala sarana nggunakake senjata cundha manik. Tegese kowe pendhita ingkang ora ngerti marang wewaler ingkang wis dingendikake dening para Jawata. Ngrumangsana yen to cundha manik kuwi dudu darbekmu Begawan Durna, kuwi dudu nggonamu. Nanging kuwi kagunaning Bathari Wilutama. Bathari Wilutama kuwi sapa? Kuwi garwamu. Nanging kowe ora tau campur karo garwamu merga nalika semana nggonmu campur ya mung sak pejagong sepisanan nalika Bathari Wilutama entuk sating dewa wujud jaran. Merga nggone laku bedang karo Begawan Resi Wrahaspati ya Jawata pukulun Wrahaspati. Yen to kowe nggunakake pusaka cundha manik mbok nggo sak nggon-nggon kuwi bakal aber pusakamu. Kowe ora kelingan yen to cundha manik kuwi pusaka kadewatan. Ditamakke marang wong ya kudu ingkang sak bobot sak traju karo kekuwataning cundha manik. Aja nggo mateni naga Bantala lan naga Pratala. Kae bayi wingi sore, kae bocah wingi sore. Yen arep namake cundha manik dudu menyang sapa-sapa nanging menyang Begawan Guntur Geni. Pusakamu isa tumama ning awaking Begawan Guntur Geni, aku suwita karo kowe selawase urip kowe tak anggep guru ingkang banget wajib tak tulat, ingkang banget wajib tak aosi lan tak sembah-sembah Begawan Durna. Wis sangat. Kok sithik ucapmu nanging nandes ana ing ati kowe Guntur Geni. Manungsmaning jajalanan sukertane bawana iblis. Menungsa ora tatanan kowe. Pendhita nanging isih seneng lah-lahke karo pendhita liya. Monggo antarane pendhita siji-sijine kuwi kudu rukun, kudu manunggal. Sing marai ora rukun pendhita saka Ngastina. Ing mestine kowe kudu bisa nyandhet peperangan iki, yen lumrah peperangan iki mbok dadekake sarana bedamen. Tegese rembugan ingkang apik-apik lan ingkang becik-becik. Ora sak penakmu dhewe kaya ngono. Lah kok malah dadi kowe ngumbar marang kasudiran kowe ngetekake cundha manik arep mbok nggo mateni naga Bantala lan naga Pratala. Ora usah dadak kowe rumangsa ndak ilani dadamu. Ayo ndi cundha manik tak tadane dadaning Guntur Geni. Mati dening aku barang. Mula Begawan Durna elinga. Sing jeneng pusaka ampuh ki nek nggo tumindak ala, ana tetembungan ala ora bakal tumama ning becik. Aku ora ndek niat apa-apa tumrap negara Ngastina, mung kepengin ngelingake marang Prabu Duryudana. Lah kok dadi dianggep luput. Malah tumuli kowe ngamuk punggung Sulatamtaha Nirbaya Nirwikara. Arep gawe pepatine anakku loro naga Bantala lan naga Pratala. Saiki percaya apa ora? Ampuh kaya ngapa pusaka nek ora diparingi kekuatan karo sing gawe jagat. Pusaka kuwi ya mung wujud pusaka lumrah, ora duwe kekuatan apa-apa kaya cundha manik. Ingkang tok pundi-pundi mbok aosi, mbok deng-deng ibarate kaya kendhang. Nanging bareng mbok gunake tumindak sing ora prayoga, endi apa iso gawe babak kulitku? Wilang ati-ati lho Kakang. Iki pendhita tuwane kok sajak ya ampuh ora jamak-jamak. Ampun kuwatir. Aku sing duwe pusaka pirang-pirang. Aku sing duwe daya kemanden pirang-pirang. Begawan Guntur Geni. Nadyan kemandenan pusakamu mbok tamake kelawan aku ora bakal bisa nglakon tumama ning awakku. Saiki ngene, aku rumangsa isin. Rumangsa isin piye? Dene aku wis namake pusaka, teko kowe ora bales kelawan aku. Aku ora duwe niat bales. Aku mbok tamani pusaka kuwi petung aku ming werna loro. Werna loro piye? Nek aku mati tegese patiku wis kinodrat dening panguwasaning Gusti. Ning nek aku isih urip ora kok perkara aku ampuh, ning merga uripku isih diparingi umur dawa karo sing gawe jagat.
Petung aku ming werna loro ngono. Ning kowe kudu males karo aku. Aku ora arep males. Aku meksa karo kowe. Kowe kudu males karo Bengawan Dono. Gandhe aku wis nibani pusaka karo kowe. Kowe kudu nibani apa marang aku? Supaya kabeh mau adil, supaya kabeh mau satraju. Ngono to karepmu ya. Aku ora bakal nibani pusaka. Nanging batangan cangkrimanku sing tak asta kuwi apa? Iki apa arane? Arane asta cempala. Asta kuwi apa? Asta kuwi tangan, jempala driji. Tibane nendi? Sakarepmu ngono nibake. Nyo tampanono. Waja! Ketangger sampean. Muni pendhita pengpengan mungsuh Begawan Guntur Geni sampean ora iso swala, ora iso selak. Cundha manik kula weruh dhewe ora temomo ning awake Guntur Geni. Ya pendhita kok ampuh kaya ngono. Bareng sampean ming diatungi tangan kok jengkelang kuwandane. Iki apa? Asta cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sakarepmu. Aduh yang Dik Pate, pripun? Kok ngoten to? Kula niku gumun karo pendhita niki. Pinter, ora sombong, ora umuh, tur ya cekatan. Niki napa? Asta cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Sakarepmu. Ya aduh. Kok taces-taces sampeyan. Kula gumun karo pendhita niki. Sampeyan niku mung diatungi tangan kok ora iso mangsulan. Niki napa? Asta cempala. Asta tangan jempala driji dibani nendi? Saremu. Hei. Kok terus-terusan ta? Pancen kula ya gumun karo pendhita nika. Barang tangane diatungke, niki napa Dipate? Cokor kire. Hus. Niki napa? Cokor kire. Mbak Asta cempala ta? Sampeyan mung ngajeng bales kula kok. Ah, gugu ngarepe dhewe ana Prabu Baladewa kula semanggaken, Den. Maning jajalanan sekretaning baune iblis lanang. Wah, dalah. Lah kok jebul kaya ana kekuwatane naga Bantara naga Pratala. Kamimbuhan ana menungsa tuwa, pendhita ing ngumbar kasekten, ngumbar kasudiran. Apa dianggep Baladewa karo kowe? Pendhita naga Pratala, Prabu Bantung Naga Sewu. Kuat nadai Kyai Alugara, aku mekuru karo kowe. Barat jagat. Wong gagah pideksa anjlok nganti kaya lindhu gawe kaget. Prabu Bantung Naga Sewu. Lho. Prabu Bantung Naga Sewu dasar Puranyata. Ayo ndi Prabu Duryudana. Ora gelem teka ning arep aku aja nglakon dosa. Aku ing bakal ngadili marang Nalindra Ngastina. Wah. Keparat. Kemewat kula gem jimat kewani dalam siabang. Ing atase dapure ming kaya kowe kok arep ngukum negara Ngastina. Ayo, patenana Baladewa, kukupen negara Ngastina. Wah, ayo. Wah, dalah. Wah, mati berengan. Ora lakon tinjungan. Wah, ya. Prabu
Yayi monggo. Monggo Yayi kula aturi mindak. Kula aturi kesah ing negaring Astina. Kula aturi masrahaken Praja Ngastina dhateng Prabu Bantung Nagasewu. Nyatanipun dedayanipun liwat ukur. Kula kemawon kalah kaliyan Prabu Bantung Nagasewu. Oh Prabu. Kula menika Narendra. Kula menika pengayomanipun para kawula. Menawi ngantos kula kesah saking negaring Astina. Kaya ngapa wong sing nyacat karo Duryudana? Kaya ngapa ucaping wong ora seneng karo Duryudana? Disengku karo ratu sing ora tanggung jawab. Nadyan kaya ngapa wujude Duryudana mangke kula ajeng depani negara Astina. Ayo, endi Prabu Bantung Nagasewu? Panjenengan boten ngemuti dhateng lampaning ingkang laman dening Raka Mandura. Kula kemawon kalah kaliyan Prabu Bantung Nagasewu. Menapa malih jeneng andika Yayi Prabu Duryudana ingkang slaminipun gesang boten nate adu atosing balung mleting kulit. Yayi sampun kantos menawi panjenengan kapikut dening Prabu Bantung Nagasewu. Kula ingkang badhe nyuwun sujata pitulung dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi. Iki sing jeneng Prabu Bantung Nagasewu. Ora ana liya ya aku nata Prabu Bantung Nagasewu. Kowe ingkang bakal ngukuk negara Ngastina. Mung merga saka pokalmu ingkang duweni watak angkara budi candala. Ingkang wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Petunganku yen to ratu Ngastina sak Kurawane sirna Margolayu. Jagat iki bakal tentrem. Jagat iki ora ana wong kang duwe watak cecengilan. Wong kang duwe watak angkara kemewat tucamu. Ayo kukupen Ngastina sirnakno Duryudana. Wah lakon kene panjang kapan. Wah Sambato Naga Bandala wonten dawuh jebul bener ngendikaning para pinter. Negara Ngastina pancen negara sing gedhe. Nanging jebul ratune lan wadya balane ngibarate kaya dene tetembungan kakean gluduk kurang udan. Gegedhen nempyak kurang cagak. Mung ucape wae sing kaya dene kaya ngemper-ngemperi jagat. Nanging tinembuni kekuatane ora sepiro. Naga Bandala wonten dawuh Ratu Mandura golek jago diajangi jembar aja wedi. Duryudana lebokke pakun jaran aja diuculi yen ora ana perintah saka Prabu Bantung Nagasewu. Oh inggih ngestaken dawuh. Aja mbok kunjara, ayo patenana mengko bakal ditimbang sane tak pateni Duryudana.
saoyon winastan pertapan Sanggar Waringin sinten lenggah madaning pertapan Sanggar Waringin menika ta warnane wonten satunggiling brahmana anyar katon ingkang peparab Begawan Tunggul Wulung sawetawis mesanggrah wonten ing pertapan Sanggar Waringin lenggahing Gunung Himawat katingal asri lampun kadulu sakadhahing para cantrik mau jejanggan indung-indung ulu guntung yang begambir belabar yayah samudra datan tepi parandene sang Wikudibya genya sawetawis lenggah madaning pertapan Sanggar Waringin parandene datan kepareng amadhar pangandikan nalika semanten nampi piswanipun nenggih Raden Anoman ya Resi Mayangkara ndadosaken kejot dening kalih Sang Tapa Begawan Tunggul Wulung parandening mangke kaselak nata ing raos sandangu sawanipun Resi Anoman sigra murwani pangandikan Sang Begawan Tunggul Wulung teka mangono wijiling pangandika Sang Tapa ing dering kababaring lisan
Sinong mati Sinong mati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amrekanggeng Kawita denceng-dencengan Om Mastu Nama Sidam Sekaring bawana langgeng capet-capet kula menika kemutan dhateng lelampahan ingkang sampun kepengker bilih wonten satunggiling senopati agung ing jaman Sang Prabu Rama Wijaya inggih Sang Marteng Jagat ingkang wujudipun wanara kusika seta ingkang tegesipun wanara ingkang kulesipun pethak ingkang kalukeng rat anjayeng bawana malah katelah sami mestani ingkang winastan gembong mangleawan kula nuwun sewu sampun kinten kula menika keminter dene kula wantun ambatang jengandika ingkang sowan wonten ing pertapan Sanggar Waringin menapa lakar kaleresan panjenengan menika ingkang kekasih Raden Anoman nuwun sewu Pramban jiwa kasatriyan sampun kula tilar tebih sami mestani kula menika kanthi sesebatan Raden menika sampun mangabad-abad ingkang sampun kepengker samangke kula sampun ambrah mono wonten ing Kendali Sada inggih wonten ing Kundalini peparab Begawan Anoman nanging panjenengan Senopati ning Prabu Rama Wijaya duk nalika semanten boten wonten kalih gumlaring jagat namung setunggal wanara ingkang kusika seta ingkang abdipun Anoman menika menemban ladalah oh Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng menawi mekaten persasat kula menika brahmana ingkang kadidene kejugrukan Wukir Sari kelepaning Samudra Madi dene kula karawan satunggiling senopati agung brahmana ingkang kuncara anjayeng bawana lenggah wonten ing pertapan Kendali Sada inggih menika pun Raden Anoman inggih Resi Mayangkara kasinggihan mekaten penemban namung salebetipun bombong raos sing manah tentu kemawon tuwuh tandha pitaken salebeting manah kula sarta nggumun dene jengandika ingkang sampun aglar brahmana mongko sampun mataun-taun jengandika menika ngrasuk kabrahmanan teka rawuh wonten ing pertapan kula
lampah sesedokan menika mengku suraos ingkang kados pundi Raden? Nuwun sewu Penemban. Sewu Pati Agung pangaksami. Dene sowan kula wonten ing pertapan Sanggar Waringin. Dinten sak mangke astining manah kula namung badhe kepingin lan kepareng boten kepareng. Kula badhe ngaut pepodo paduka Penemban. Tegesipun kados pundi kula badhe suwita dhateng ngersa paduka Penemban. Tunggul Wulung. Mangke rumiyin Raden. Nyuwun pangapunten Penemban. Panjenengan menika Brahmana. Mongko sampun dangu anggenipun nagelar Brahmana nanging sabab menapa teka panjenengan menika tumunten suwita dhateng kula. Monggo kula menika namung pandhita saking gunung. Panjenengan badhe pados kawruh menapa ing mriki boten wonten. Kula nuwun pamunten. Inggilan cendhek ing ilmu menika boten katandha wonten pundi lenggahing Sang Pinandhita kala wau. Nadyan paduka mapan wonten ing Parden nanging kula pitados krana menika pituduh ing Jawata kula kedah suwita dhateng paduka Penemban Tunggul Wulung. Mila kepareng boten kepareng kula badhe suwita dhateng ngersa paduka Penemban. Nuwun sewu. Mboten ateges kula menika andhuwa dhateng kepareng paduka nanging menapa dipun keparengaken kula menika nadi dhateng batosipun Raden Anoman. Paduka badhe nyuwun mriksa menapa badhe andangu menapa sangunipun tiyang suwita menika menapa mboten perkawis bondo donya mboten perkawis kula menika sangu Mas Picis Raja Prana babar pisan mboten namung kula menika sangu kapitadosan dasaripun menapa teka sangu kapitadosan amargi menapa kemawon menika menawi mboten rawuh wonten raos kapitadosan tartemtu mboten badhe wonten ginanipun. Nanging menawi raos kapitadosan menika kula tandur lebet wonten salebeting manah kula kapitadosan paduka lan Penemban Tunggul Wulung tanwandi menapa ing panpun paduka dawuhaken badhe murakabi dhateng gesang kula Penemban. Ladala inggih menika leres upami Resi Anoman menika kula dawuh supados mlampahi ingkang tebih kula sagah nglampahi. Kula dawuh supados jegur telenging samudra kula sagahi Penemban. Menawi mekaten sampun madhep mantep anggen paduka suwita dhateng kula. Nggih, Penemban. Miturut dawuhing Jawata, Anoman kedah suwita dhateng Penemban Tunggul Wulung awit kula nuwun sewu. Sasmitaning Jawata ingkang sampun kula tampi menawi kula saged suwita dhateng Penemban Tunggul Wulung sak mangke mboten kitang namung sekedhik, mboten kitang namung sapra pintenipun. Kula badhe kecipratan kamulyanipun pandhita ing Sanggar Waringin peparab Begawan Tunggul Wulung Penemban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang. Pindha kumbang ngajaping tawang susuh ing ngendi nggone. Miang kali ingkang kung beksimi beruluke ngungkuli langit. Ketingalipun Raden Anoman menika sampun tanggap dhateng menapa ing dados kewajibanipun ing abdipun Tunggul Wulung. Mboten ateges kula sampun tanggap. Namung menawi kula wantun narbuka dosa menapa ing badhe kula sandhang. Emanipun paningal batos kula mboten saged ngapusi dhateng lahir lan batin kula Penemban. Paningalipun Raden Anoman tumrap ingkang abdipun Begawan Tunggul Wulung. Paduka menika mboten pandhita limrah nanging paduka menika sampun tinuding dening panguwasaning para dewa satunggiling brahmana ingkang badhe matedhakaken kanugrahan. Mila samangke kraya-raya kula sowan dhateng Sanggar Waringin ingkang wigati boten kitang namung sekedhik mugi kacipratan dayaning kanugrahan ingkang sampun paduka asta Penemban. Wong mastu nama sidam skaring bawana langgeng. Nggih. Raden Anoman menawi tetula mekaten sakmangke kula mboten badhe atur dura jalaran menawi kula wantun dura dhateng jengandika Raden Anoman tan purunga namung badhe tetel kabrahmanan kula menapa ing sampun padha aturaken kula namung nayogyani ing mekaten kula suwun kanthi sanget jengandika Raden Anoman kepareng ngrundani pertapan ing Sanggar Waringin
kula pitados Raden Anoman ingkang saged nupriksa sarta naliti dhateng sinten kemawon ingkang sowan wonten ing Sanggar Waringin ingkang pantes sak pejagong kalian kula lan sinten ingkang boten pantes sak pejagong kalian pun Begawan Tunggul Wulung. Mboten ateges kula utusan dhateng Jengandika Brahmana ing Kendali Sada. Namung gandeng Jengandika sampun ngaturaken bilih badhe suwita dhateng Tunggul Wulung. Ateges kula menika sampun minangka dados tiyang sepuh. Tegesipun sampun murwat menawi kula utusan dhateng Jengandika Raden Anoman. Menawi sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat. Gandeng menika wancinipun sampun bedhug kula badhe manembah ing wanci bedhug. Raden Anoman kula suwun rondani pertapan ing Sanggar Waringin sampun ngantos wonten dom sumurping banyu telik Mangindrajala ingkang marajal saka sela-selaning Garut. Prasta dawaduka kula nyuwun pamit madal pasiran penemban ing atos-atos Raden Anoman inggih penemban matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Pracandha Seta cecak rawon cecak rames ing iladal wis cetha dawuh pangendikaning Sang Begawan Tunggul Wulung wis nampa marang suwitaning senggana. Monggo aku tumuli didhawuhi supaya ngrondani marang pertapan ing Sanggar Waringin ya. Ana pacoban ingkang kudu tak tampa. Pangasah pangungkaling kapinteraning Anoman dawuhing Begawan Tunggul Wulung. Raden Anoman mesti wae wis ngerti sapa ingkang pantes sak pejagong lawan aku lan ora pantes sak pejagong lawan aku. Mula sapa wae ingkang bakal mlebu ing Sanggar Waringin aku ingkang bakal nintingi pantes lan orane sak pejagong lan pepundhenku Begawan Tunggul Wulung. Ing kene bakal ora tak tinggal pertapan Sanggar Waringin ndak nampa dukaning Begawan Tunggul Wulung.